joget meneng kono tok ngene-ngene. Wayahin ning ngene lho Pak, karo ngene iki. Semoga Pak, menawi wonten ingkang pesen ten mriki boleh pasukan goyangnya. Oke, Ricky. Ngenteni lek wis kukut dik biasane ya. Lek wis kukut bapaknya lagi munggarin. Lah iya, ketengko keri-keri ya. Tarik. Tarik. Janjane kowe nang ngene iki. Sing salah sakjane sapa, Dik? Aku ya wis ngenteni sampean. Enake masalah. Masalah ya. Enggak enek Mbak salah ya. Enggak enek. Pasale wong wedok iki ngono kuwi mestinan. Lanjut Pak nggih. Napa sampun? Sampun. Sampun peneran. Lanjut ya Mas kurang sak crit. Nggih, kurang keri sak itik. Joget edek ta. Janjane kok. Yeah. Get it here.